sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Nek ngeling-eling dawuhe Allah nang Al-Qur'an nanggon surat Tabarok wis tau maca apa urung ya, Kang? Kok niku mencok krungu lek maca. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Nek ngiling-ngiling ayat niki kula sampean ki lek urip njur dadi kepenak. Apa? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Gusti Allah ndadekake kula sampean urip iki dicoba, Kang. Kula sampean urip kaya ngene iki dicoba. Waras mau gendeng. Ya. Niki dipun coba. Lah ya menungso ki lah ya ana sing waras, ana sing matine mangke kula sampean ya dicoba. Matine iki mati sekarat apa mati sedo. Lah ya beda to ya, Kang. Nek sekarat iki matine ya sekarat. Lah niki. Dadi wong urip niku ya dicoba, wong mati ya mboten saged wong iku lepas saka cobane Allah, mboten saged. Urip mesti dicoba. Sing iso lepas saka cobane Allah ki namung tiyang edan. Priye nek sampean arep ora dicoba ya dadi estu niku wis ora wajib salat, ora wajib ngaji. Priye, Kang? Nek urip ki ya kudu ngaji, nek ora ngaji ya jenengane ya gendeng kok kuwi kok. Pripun? Arep milih waras apa milih ya nek kula sampean milih waras kudu siap diuji. Paham mboten? Kula niku tau buka hadis Kanjeng Nabi nate ngendikaaken dhateng para sahabat ngaten. Para sahabat zaman biyen ki nang negara Bani Israil ana menungso sing dicoba karo Allah. Dicoba apa? Menungso telu ki dicoba lara kabeh. Ayo coba lara ki ya susah ya, Kang ya. Wis tau lara. Niku larane beda-beda. Sing siji karo Gusti Allah dicoba lara belang. Belang ki ora patek rasa larane ya rada mateni pasaran ya. Iya ora, Kang? Jadi dicoba lara belang. Sing nomor loro dicoba lara rambute iki ora tukul apa sirahe ora tukul rambute. Dadi ya jan plontos kae ya susah lho, Kang, nek mangsa ketiga. Kok macul ora ndek caping iso kaya arep pecah ndase kok. Ngene ten. Sing nomor 3 tiyang niki karo Allah dicoba lara picek, ora roh apa-apa. Masya Allah, tak pikir-pikir ya coba apa. Lagi terus Gusti Allah nimbali malaikat. Malaikat dalam
kae kawulaku sing tak coba lara belang, tak coba lara ora metu rambute sirahe, tak coba picek kae kono takonono. Susah apa ora? Engko nek kepengin mari ya tambah nono. Nek wis mari kok engko ya dikai bebungah apa ditakoni kepingine unggi. Pertama teko nang sing lara belang niku. Mendo-mendo menungso. Assalamualaikum. Kan gerseran jawab beri. Andel-andel ya Waalaikumsalam. Monggo nggih. Takon-takon. Wilujeng pangestu sak kondure nggih sami-sami. Kula niki sowan mriki sepisan silaturahim. Kaping kalih kula niki namung badhe matur dhateng panjenengan dos pundi. Sampeyan diparingi lara belang niku sampun dangu napa nembe? Alah, pun dangu. Saeling kula awit kula alit ngaten niki. Raose pripun? Nek raose mboten sakit. Terus nggih ngeten niki dadi kula niki cacat ngantos semene tuane mboten payu rabi. Dadi mergo le belang kuwi anggere wong wedok takoke ora gelem. Bab ciri belang wah. Susah no mboten wah nggih nemen susah. Mpun sampean tambah kalah empun teng pundi-pundi ning dereng mantun. Nuwun sewu kula menika sowan niku nggih ya arep melu ngeringan-ngeringanke kesusahane sampeyan. Kira-kira nek kula niki melu urun-urun etok-etoke tetombo ngoten pikantuk napa mboten supaya sakit panjenengan niku. Walah matur nuwun sanget Mas. Kula niku lek ikhtiar tetombo pun teng pundi-pundi kok dene penjan kok lumane kat matur nuwun monggo. Nggih, pun kula nek nambani mboten angel-angel kok mboten sanggo apa-apa. Pun monggo sampean tak aturi mblejet. Lambine kon nguculi. Terus adep-adepan kula tak ndonga sampean amini nggih. Ning saleh ngamini merem oh nggih. Niki malaikat niki mendo-mendo menungso dadi niki tiyange mboten ngertos nek niku malaikat. Pas ndonga rampung donga disebul bub. Terus kon ngilu. Sekarang jajal ngilo Kang sampean saiki ijeh belang pura. Ngilo nggo kaca loro ngarep karo mburi. Ala iso kena gendelok ngarep mburi. Alhamdulillah. Alhamdulillah dimak-mak kira. Matur nuwun sangat Mas, matur nuwun panjenengan kok maringi pitulan dateng kula. Ya ora apa-apa kuwi kabeh-kabeh kersane Allah. Sampeyan saiki wis mari kono, alhamdulillah bunga tak tambahi bungae gelem. Matur nuwun. Menapa Mas? Aku ki duwe kewan 3. 1 unta, 2 sapi, 3 wedhus. Sampeyan nek tak wae milih endi? Nek ora kena kabeh. Kudu salah siji. Sing niku tiyang nu, kula nggih tak milih untane mawon Mas nek ajeng diparingi niku. Oh ya, tunggu sedela tak jikokke. Malaikat kesah. Sedela pun nuntun oto, wedok meteng tuwa. Wah, jan masyaallah. Ya, dupeni ya. Nggih. Wis. Bar wis ngono, malaikat tindak pindah nanggon wong sing lara gundule ora metu rambuté. Terus tekan kono takon-takon. Sampeyan niku kok tak delokke kok mengkudungan wenten napa to? Kula niku nek buka kudung klingsem. Napa gundul kula mboten enten rambuté. Nek tak buka niki mangke nek mlaku mriko-mriko jan gepoyokan cah cilik-cilik kadang-kadang dituthuki ya. Niku pun pel kapan alah awit lahir. Anjir wis di ikhtiarke empun malah ana sing ngandani kon golek ndok urang barang. Diurap ndok urang mboten tukul rambute malah meng amis tok. Malaikat ngendika, "Nggih kula sowan mriki tak menawa diterima
nek kula tak udu melu-melu ndonga supaya sampean ki diparingi rambut kaya umume para menungsa ni pripun. Wah matur nuwun Mas, matur nuwun sanget. Aku lek nambani ora manggondok urang, ora manggondok wadrebang. Wis ora sampean dingkluk madhepke aku, mripate merem. Nggih, madhepke niki. Terus merem didongani kalih malaikat niku. Bar didongani sebuli sirahe. Kok saknalika gatel niki. Wah kok gatel sangat. Kukur nek gatel. Terus dikukur saknalika tukul rambute mongko jan ngandan-andan. Wah, Masya Allah. Niku saknalika lho niku lek tukul rambute ngandan-andan. Api-api rambut itu ngandan-andan. Anak sing kaku ndlojor kae ya ora apik. Nggih napa mboten? Nek sing brintik nemen ya ora apik wong ki watahe rada cengkiling. Niki andan-andan. Alhamdulillah. Ora ngilo kena Kang saiki. Wah ngilo. Terus dimak-mek karo melang-meleng. Alhamdulillah. Wis bungah matur nuwun sanget lah saniki kula pun bungah sanget. Wis umum kancane. Tak tambahi kebungahan sampean gelem napa? Aku jek duwe ngean kewan werna loro. Siji sapi, loro wedhus. Nek kowe tak wehi milih sing endi? Wah, nggih kula tak milih sapine mawon ben kena gawe megawe. Wis. Tunggu sedela ya tak jikok nggih. Malaikat rawuh nuntun sapi wedok meteng tuwa. Nyah kidopeni kono. Wes malaikat tindak. Terus nonggon sing lara picek niki. Dodok-dodok langsung Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Nggih. Sinten nggih? Kula tamu. Wonten perlu napa? Nggih ajeng sowan ajeng takon-takon kali sampean. Oh nggih monggo, monggo. Sampean pundi? Mboten sak takon pundi, pokoke kula ngisor langit. Kula sowan mriki namung badhe matur, dos pundi? Sampean niku lek diparingi ora presa niku wis pirang tahun. Awit lahir, Mas. Susah, walah nemen susahe ngantos sepriki. Kula niku dereng ngantos weruh rupane wong lanang iki kok ngapa, rupane wong wedok ya kok ngapa dereng nate semerep. Abang iki kok ngapa ya urung tau weruh wong pancen ora jan susah tenan. Wah, wis tambah ke Allah ampun. Ning kalau dereng dipun paringi hasil. Nggih niki ngeten, Mas. Kula mriki niku ajeng taren kali sampean nek upamane kula nderek-nderek udu njalukke karo Gusti Allah supaya sampean ke diparingi awas ngono. Walah matur nuwun sanget, Mas, matur nuwun, matur nuwun. Nggih pun monggo sampean ngamini mawon kula tak ndonga. Oh nggih. Nambah niki mung didongani. Ana wong malaikat kok ya sing ndonga ya. Ana sing ndonga aku ngono ya mbah kuwi. Ah malaikat. Lantas ndonga diamini rampung. Wis ora dirauke nggon raimu kuwi tangan lorone wis sampean. Nggih. Begitu dirauke niki tangan medhut mripat niki melek jan teko manike ketok mripate blalak masyaallah. Ora kaya wong sing rada ngantuk wae lah. Wah jan teko melek tegak. Namatke rono. Kae kitirane mubeng. Sing kae lampune mati ngono kuwi weruh kabeh. Pripun? Alhamdulillah. Rasane wong awas niku jebulane nikmat sang. Ya wis disyukuri. Nggih, matur nuwun. Tak tambahi kebungahan sampean gelem. Nggih, nderek mawon. Aku jan duwe wedhus. Nek tambahke sampean arep nggih, matur nuwun. Malaikat kesas kedap dateng wis nuntun wedhus wedok meteng tuwa. Nah, dupeni. Pun kesah malaikat matur dhateng Allah Gusti, sampun rampung tugas kula. Kawula panjenengan tiga ingkang sakit kula
ikhtiari kula suwunaken dhateng panjenengan sampun ngijabahi ingkang belang sampun boten belang, ingkang plontos sampun tukul rambute, ingkang wuta sampun awas. Ya wis. Wah niki masyaallah. Sugih nemen tenan niku. Sing di sapi yang dilelah sapi niku mana sing di unta ya ngono. Mandang wis dadi wong sugih. Allah nimbali malaikat niki wae. Malaikat dalem kae kawulaku sing mbok tambani kok wae kewan kae saiki wis dadi wong sugih kabeh. Kono kok ujinen. Diuji. Oh nggih. Malaikat terus teka nang sing duwe unta niku. Mendo-mendo wong ngemis. Lah arep uji niku. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sowan kula Mas, kula niki jeng tebih. Papan panggonanipun mriki mlampah mongko mlampah kula nggih pun rekaos mboten sanes kula menawi badhe nyuwun saparing-paring njaluk apa anggih saparing-paring unta nggih purun unta weh-wehke anggih anakan unta ya ana regane nggih turahan susu unta ora wehke wong ngemis. Pokoke ora ngenehi. Karo malaikat nganti dieleke. Apa iki unta tinggalane wong tuwa muni ngono. Monggo malaikat niku sing ngerti critane. Sampean mbok ampun ngapusi Mas, kula niki menggadhe nyuwun sabareng ora, pokoke ora usum ngenehi. Nggih nek pancen panjenengan boten kersa maringi, kula badhe ndonga muga-muga sampean dipulihke kaya maune. Niki malaikat mungkur niku kok unta nang kandang mati kabeh. Awak guatol dikukur diculik klambine belang meneh jajal. Kapok kowe. Ya, iki mergo medhit niki. Niki awake pulih. Untane mati kabeh ora ana sing urip belas. Ah. Tiang wis garek telak-telek priye iki kok dadi kok ngene. Ngaleh nang nggon sing plontos. Mas saking tebih kula mlampah badhe nyuwun sak paring-paring. Susu sapi nggih arep. Pokoke ora arep ngenehi wong mis, aku butuhe akeh. Wah, po ditolak jan mentah-mentah wis kono. Saiki ngemis wis ora patekno laku, wah, ora ngenehi. Mbok panjenengan ampun ngoten Mas, mbok kemutan biyen, gawe ijeh urung sugih, panjenengan duwe cacat. Rambute ora thukul. Sopo sing kandha cerewet kowe? Wong ngemis kok wong ribut minggat kono. Nggih menawi mboten pun paringi nggih monggo muga-muga Mas sampean dipulihke kaya mbiyen karo Gusti Allah. Begitu malaikat mungkur rambut diguatel dikukur bodol kabeh. Akhire jan plontos. Bareng nilai nang kandang sapine modar kabeh. Kapok kowe mergo medhit. Wis garek siji. Nanggon sing lara picek niku. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Badhe nyuwun sak paring-paring Mas. Mboten kentang cempe gering nggih purun. Nyuwun sewu Mas, kula mboten ngelulu, mboten semugih gandeng kula menika wedhus menika sanes gadan kula menika gaduhane Gusti Allah. Mula nek panjenengan badhe ngersaken monggo tak aturi tindak nang kandang milih pundi ingkang paling sae monggo. Kira-kira ndak ana wong sing lumane kok ngono kuwi. Ana wong njaluk dituno kon milih monggo badhe ngersakaken pinten monggo. Malaikat ya judik to ya. Ha iki nek tak go kabeh aku ora ndek kandang. Akhirnya malaikat terus ngendika, Kang, aku ki ora buta wedhus. Andene kok nyuwun, aku ki rene iki diutus Allah. Aku ki lak malaikat sing nambani kowe mbiyen kae. Sing ngenehi wedhus kowe aku. Wis kok dawuhe Allah. Mula saiki aku diutus Allah kon nguji kowe. Ning jebulane sing tak uji kancamu telu ki sing lulus kok ming kowe.
Sing loro sing belang saiki pulih belang kere meneh kok mbiyen. Sing plonthos saiki ora ndek rambut meneh kere kaya mbiyen. Garek kowe sing paling dikasih karo Allah. Muga-muga kowe diparingi panjang umur, bandane barokah manfaat Allahumma. Malaikat kesah niki tetep dadi wong sugih mergo lek lomo. Dadi engko anggere lebar corona iki kula sampean aja medhit lho Kang ya. Engko anggere lek medhite malah cukul ati teni nek ora corona teko luwih nemen niku. Paham mboten? Jadi coba tak pikir-pikir tak angen-angen ya kaya zaman niku. Kula sampean gak dicoba. Mulane nek wong dicoba baline maring Gusti, sambat sebute maring Gusti Allah. Kula gaman iki kon golek tambahi sangu, sing arep geswan karo Allah. Mau nika dingendikake apa mengke? Wa tazawwadu fa inna khairaz zadid taqwa. Kula sampean kon sangu takwa. Takwa ki apa to? Ayo nderek dawuh ngedoi cegah. Aku nderek dawuh ayo Gusti Allah ki ndhawuhi kula sampean salat ayo monggo lek salat direksa aja nganti ditinggal. Gusti Allah dawuh poso Ramadan monggo kula sampean nek Ramadan do poso aja ninggal poso. Gusti Allah dawuh kula sampean kon kaji nek ndek dhuwit monggo nek ndek dhuwit nek ora ndek dhuwit ya ora semangenes. Wong sing wajib kaji ki wong sing duwe duit. Nggih napa mboten? Niki. Niku sing trupane wajib-wajib kaya ngoten niku. Anjur kon ninggal larangan apa? Ayo ora oleh musyrik karo Allah. Ora oleh nyolong. Kok nyolong ora? Senajan duwe bojone nyolongi ora oleh lho, Kang. Ya. Ora oleh glendeng. Cok glendeng apa ora? Aku jenenge ora takwa. Wong ora oleh glendeng kok glendeng wae ya. Ora oleh goroh. Cok goroh. Wong mau karep mangkat ngaji wae goroh kok kowe. Iya apa ora? Kuwi wong wedok tuwa mau gek mangkat ke lak putune arek melu to. Sampeyan ning ngandani muni piye? Aja melu simbare jeksi ngono mau ta. Lah niki jadi jebulane golek sangu takwa ku ya ora gampang to, Kang. Anderek dawuh ninggal larangan iku wah ora gampang kok. Ninggalke larangan niku mboten gampang. Wong Allah nglarang kula sampean glendeng mboten pikantuk. Ning nyatane kula panjenengan saben dina isih leres mboten? Gusti Allah nglarang kula sampean goroh ning ora ketung pirang kalimat saben dinane isih nglakoni. Ah, Masya Allah. Jebulane ya pancen angel arep golek sangu mati sangu takwa niku mboten gampil. Mula didhawuhi kon bola-bali aja bosen-bosen ledo ngaji. Ben ngerti carane golek sangu sing arep ge mangkat sesuk jemuah kliwon kuwi. Arep mangkat kapan? Ha iya ta? Niki nggo sangu sing cukup. Sangune nggih niki wae. Mula kulane sampun tau taate tau nganangen masyaallah. Sangu nang akhirat ki ya salat ki ya wajib, tapi tak angen-angen salat kok ya ora gampang to, Kang. Gampang po angel. Kula niki titran sprene nek mapak-mapake salat nu kadang-kadang cok jengkel kok. Ha pripun? Ha salat kok meng Allahu Akbar ngono ki isih rada anteng nek harus muni mabar ngono kok jerone kok bubar. Kula lho, Kang. Walah. Sing ora tak angen-angen ki teko. Allahu Akbar ngene bubar. Masya Allah. Nek ngono ki njur salate apik po Allah. Apik po Allah. Mongko kok ngono kuwi aku bendina jajan. Sapa? Sing kok ngono kuwi bendina sapa? Aku dadi sampean barang. Salat ki jebulane ora gampang. Leres nang badan. Kok kula sampean ngoyo ngono ora gampang kok tinggal malah konyol. Tinggal salat wah luwih dosa. Masya Allah. Kula kadang angen-angen ki piye? Ki apa sing arep tak gesangu lek mangkat sesuke ki apa?
bareng taungan-angen Kanjeng Nabi nate dawuh julusu sa'atin fi majlisil ilmi khairun min alfi rakaatin. Ana kados ngendikake lungguh nang pengajian sak jam. Sampeyan pirang jam iki molek lungguh? Wis ana 3 jam ya. Niku Kanjeng Nabi dawuh lungguh nang pengajian sak jam niku ora kandhake kudu melek ngono ora. Pae lungguh. Karo turu ya oleh anggere turu ora mapan lho kuwi. Lek turu ora jarak ya. Niki oleh. Kanjeng Nabi dawuh lungguh sak jam nang pengajian. Sing niate ati niat ngaji. Dene kedadeane nang kene ngantuk apa ora pinter ora masalah. Jam nang papan pengajian kuwi luwih utama timbang salat sunat 1000 rakaat. Masya Allah. Mula aku terus nang kene iki wis pokoke arep kaya ngopo pokoke ngaji tayang mbah ora tayang luweh ngono wae. Dadi sampean ku paling sing kena andalan lek arek Kisangu rono nanti Kisangu teng pundi? Rono ngono wae ya. Niku tak angen-angen plenggeme ngeten iki. Lek do kumpul-kumpul ngaji niki engko bakal kena Kisangu rono. Bab Kanjeng Nabi lek dawuh lungguh nang majelis pengajian sak jam iku luwih utama katimbang salat 1000. Masya Allah. Ngono kok ya mengkon lungguh karo ngantuk wae oleh kok ya ora mangkat. Nggih napa mboten? Ya kabeh-kabeh dibalekke kabeh pitulungane Gusti. Ha nek pancen urung ditulungi karo Gusti Allah, aja meneh kok sing adoh. Sing cedhak. Jejer masjid kok. Kuwi tak ingak-ingok pel tahun 97 dibuka pengajian nganti mati urung tau ngetok. Wong bapak buka pengajian niki tahun 97. Kula isih nang pondok kok niku. Nek mbiyen pengajian niku lak Selasa niki lebar zuhur. Wong kula niku kelingan nalika badhe buka pengajian iki bapak lak musyawarahipun karo Mbah Kiai Khudori Tegalrejo. Bapak le ngendika ngeten. Nganu Dik Khudori, nggon aku pengajiane tak gawe Selasa lebar luhur aku tak nderek Mbah Maksum punduh. Wong Mbah Maksum niku ngaose nggih bar luhur dina Selasa. Lah terus Mbah Khudori le ngendika, nggih nek nggen kamas Selasa, nggen kula tak Senin mawon enjang nderek Mbah Kiai Sirah. Masyaallah. Ulama sepuh kabeh kaya ngono takzime. Dadi bapake buka pengajian yo nderek Mbah Maksum, Mbah Khudori buka pengajian nderek Mbah Sirat. Anak kiai saiki lha do kementrus. Wah kaya ya. Masya Allah. Mulane jurule ngaji mentu kok ngolo-olo kancane. Esko nu antum slamet nek pancen ngono ya. Leres mboten? Kula jan kemutan terus. Nah terus berjalan ngantos tahun 7 pengajian Selasa bar zuhur niku. Nah terus lebar pemilu 77 sak lebar sedane Mbah Kiai Khudori, Pak Kiai Dur niku lak ngendika kalih kula, Kang, napa? Mbok pengajiane aja Selasa sore, Kang. Nek sore iki wektune sithik. Anjur, mbok diwalik esuk. Ayo kono arep balik esuk wong kudu pengajiane aku, pengajiane Pakmu Gedhe kok. Kono anggere sampean gelem ngomong karo Pakmu Gedhe, yo sesuk aku tak sowan Pak Dhe tak matur. Astu matur tindak pengen bapak niku, "Dhe, napa Dur? Mbok pengajian Selasa niku anu balik enjang mawon Dhe nek sore niku wektale wong sempit. Angger kowe gelem kelakasi ya luweh kan bapak niku." Akhirnya sing buka pengajian Selasa iso niku Pak Dur niku. Tahun 77 lebar pemilu, bar sidane Mbah Khudori. Ini nganti spriki niki. Alhamdulillah. Kula niku tak ngenangen ya sepanjang tak tlateni angger aku isih urip ngono ae. Saya diparingi kongang ya ayo do ngaji bareng-bareng wong ge cadangan lek arek lunga arep nanti yo. Ayo. Nggih to nggih. Wis pokoke sampean anggere atine mantep karo Gusti Allah, lek ngaji iki bakal kena gesang. Wis ora kena ora niku. Iki tak angen-angen dawa. Mula muga-muga
kula panjenengan diparingono kekuatan lahir batin, diparingono pituduh pitulunge Allah, ora pati-pati leren le ngaji nek urung ditimbali. Muga-muga le ngaji kena kanggo sangu sing dadekake lantaran slamete kula panjenengan awit kubur nganti tekan besok akhirat. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad aidil awalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultani. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim imanana wa sallim marifatana wa sallim tauhidana wa sallim qulubana sallim arwahana wa sallim anfusana min afati dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.